معنا غاية حسن الختام يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله واعطنا ما قد سألنا من عطاياك الجسام يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله واكرم الأرواح منا بذيك خير الأنام يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله وابلغ المختار عنا من صلاة وسلام يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله البدر علينا
مرحبا جاد الحسين مرحبا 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 يا مرحبا يا نور العين مرحبا جاد الحسين مرحبا مرحبا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin al-qailu bi kitabil karim a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Shalatullahi wa salamuhu ala rasulih sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi jamain wa ba'du. Al-mukarramun para alim para ulama pinispuh lan sepuh ingkang hormati panjenenganipun Bapak Agus Priyambodo selaku wali ingkang hormati, para saksi ingkang hormati, teman-teman kekalih ingkang berbahagia. Alhamdulillah wonten ing wekdal yang punika sesarengan kita saged silaturahim wonten punika majelis saperlu nyekseni anggenipun nikahaken putrinipun Bapak Agus Priyambodo Afriana Wahyu Ekasari pikantuk Mas Arijal Sopi Pramana kanthi kawontenan wilujeng boten-boten aral setunggal punapa. Shalawat ala salam iki katur dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kanthi derek-derek panjenenganipun kita mangke ngantu-antu sabatipun wonten ing dinten kiamah. Akad nikah punika sesarengan sumangga kita awiti lan kita bikaken di mausumul Quran ala hadhihi niyah as-shalihah al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Matur suwun perlu dipun wuningani bilih calon manten lumantar Pak Mudin Kolomben kepengker ngaturaken serat dhateng kantor urusan agama Kecamatan Ponorogo saperlu badhe nglaksanakaken nikah ugi nyatetaken pernikahanipun wonten ing kantor urusan agama Kecamatan Ponorogo. Berkas persyaratan pencatatan nikah sampun cocok kalian ingkang dipundhalaken saking Kelurahan Kertosari Babatan Ponorogo lan ugi saking Kelurahan Purbosuman Ponorogo. Antawisipun calon suami calon istri punika boten wonten alangan kagem dipun nikahaken pramila ijabipun wonten ing wekdal injang punika saged dipun laksanaken. Mangke saksi tertulisipun wonten wiyantun kalih panjenenganipun Pak Tumari lan panjenenganipun Pak Gogot Winarto. Saderengipun kalaksanan ijabipun kula waosaken datanipun calon suami calon istri dan wali. Calon suami Arijal Sopi Pramana kelahiran Ponorogo tanggal 8 bulan Juni tahun 1998, alamat Jalan Pramuka 34 RT 1 RW 3 Kertosari Babatan Ponorogo. Bapakipun Pak Arif Mustofa. Calon istri Apriana Wahyu Ekasari binti Agus Priyambodo kelahiran Ponorogo tanggal 29 bulan April tahun 1999, alamat Jalan Mayang 54 Purbosuman Ponorogo. Wali nikah panjenenganipun Pak Agus Priyambodo kelahiran Ponorogo tanggal 16 bulan Agustus tahun 1973, alamat Jalan Mayang 54
beli seperangkat alat sholat dan uang Rp300.000 nanti akan dibayar secara tunai. Bapak Ursami sak sampunipun dipun cocokaken berkas kalian yang bersangkutan punika sampun cocok. Pramila dumateng panjenenganipun Pak Agus Priyambodo selaku wali saged nglaksanakaken nggih punika ijab pipun putri panjenengan Apriana Wahyu Ekasari pikantuk Mas Arijal Supri Pramana. Wekdal sak cekapipun kula aturaken. Saderengipun sumangga kita sareng-sareng istighfar ugi sahadat sarangan paling nggih. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim. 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 Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Saudara Arizal Sofi Pramana bin Arif Mustafa, saya nikahkan dan saya kawinkan Afriana Wahyu Ekasari anak perempuan saya kepadamu dengan mas kawin seperangkat alat sholat dan uang Rp300.000 tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Afriana Wahyu Ekasari binti Agus Priyambodo dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Alhamdulillah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad wa sallim radhiyallahu wa tabaraka wa min ashabi sayyidina Rasulillah ajmain. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i takunu lana idali awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rasyada. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma bi khair bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. La ilaha illallah sayyidina Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni atawassalu ilaika bi nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyar rahmah. Ya sayyidi ya Rasulullah, ya sayyidi ya Rasulullah, ya sayyidi ya Rasulullah, ya nabiyyar rahmah. Ini tawajjatu bika ila rabbi fi hajati sahibul hajah ya Allah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimain bi dawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadril miqdaril azim. Allahumma barik fi umrina wa barik fi ilmina wa barik fi rizqina ya Allah, rizqan halalan tayyiban mubarakan yanfa' fi dunya wal akhirah. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salamana walhamdulillahi rabbil alamin. Bishiril Al-Fatihah.
Alhamdulillahirabbil alamin. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'ana bainakuma bi khairin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ghafurur rahim. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rasyada. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad sholatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat wa taqdirana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una biha indaka ala darajat wa tuballighuna bi asal hayat min jamil khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma barik lahumma kama barakta nabiyuna Adam wa Hawa wa barik lahumma kama barakta nabiyuna Yusuf wa Zulaikha wa barik lahumma kama barakta nabiyuna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam qadiyajal kubra. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam sumurjadi amma yasifun wa salamun mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wes wancine tansah dielengke, wis wancine padha nindakake, atan wis kumandang wayahe sembahyang, netepi wajib dawuhe pangeran. Salat dadi jagake agama, limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumaknina, luwih sampurna yen berjamaah. Subuh, zuhur lan asar, salat sayekti ngedoke tindak mungkar. Maghrib
sajangkepe rayogane ditambah salat sunahe aja sembrono iku perintah agama ngelingono neng donya mung sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepengin besok munggah swarga la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah wis wancine tansah dielengke wis wancine padha nindakake atan wis kumandang wayahe sambahyang netepi wajib dawuhe pangeran salat dadi jagake agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumaknina luwih sampurna yen berjamaah subuh iblanan asar salat saya ngadope tindak mungkar maghrib lan isya jangkepe prayogane ditambah salat sunahe aja sembrono iku perintah agama ngelingono neng donya mung sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepengin besok munggah swarga merati monggo sajangkah lembe sajangkah kawiwitan kaduk manis pranyata suswi raga Sri Gandeslan Cirgandari prasaja tukla leto eti atine
sumber ngambar arum dasar ayu nuju rono. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Anta syamsun anta badrun anta nurun fawqa nuri. Anta syamsun anta badrun anta nurun fawqa nuri. Anta ishiru wali, anta misbahu suturi. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ya habibi ya Muhammad, ya arushal khafiqaini. Ya habibi ya Muhammad, ya arushal khafiqaini. Ya muayyad ya mumajjad, ya imam al-qiblataini. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Lumaksana kanthi are lon-lonan tumuju papan ingkang sampun pinanci saperlu hanetepi tumapaking tata upacara adat widi widana ananggih tata upacara jemuk kabiwalda kalian ongeling srokal saking para kadang-kadang kawula hadroh campur santri Purbosuman. Allah Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam
Habib salam alaika salawatullah alaika asyraqal badru alaina fahtafat minhul buduru mislahu seni mara'aina qaddunya wajha sururi ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika anta syamsun anta badrun anta nurun fawqa nuri anta ikshiru wa wali anta misbahu suduri ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika ya Habibi ya Muhammad ya arushal khaliqaini ya muayyad ya mumajjad ya imam mal qiblataini ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika mawra'a wajhaka ya sya'ad ya karimal walidaini khawduka syafil mubarak wirdunna yauman nusuri ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika mawra'aina al-isahana bisura ila ilaika wal ghamama qad dhallat malmala sallu alaika ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika wa ataka al-udu yabki wa tadhalal baina yadayka Sagung para tamu kakung semono putri semono panjenenganipun ingkang Rama Ibu sawi bepisanan sampun mapan wonten papan palenggahan wonten ing esdining sedya samangke arsa hanampi sungkem miwah pangabekten saking ingkang putra sarimpit
Pramila saking menika sumangga dumateng panjenenganipun juru pangrengga busana ginelak lampahing acara inggih katitilaksana tumapaking adicara sungkem pangabekten. Sinambi menika lampahing sungkem sumangga bebeda ingkang ngasta seratan foto saking keluarga risang pinanganten kakung menika saged kapasrahaken dumateng kawula. Oh inggih matur nuwun. Arep tanggaping sasmita panjenenganipun juru pangrengga busana ingkang mijil saking Bayi Endin make up Jalan Ukel Kertosari Babatan Ponorogo. Temapaking acara sungkem pangabekten pinurwakan saking 15 Ponang Duwung jalaran risang pinanganten kekalih arsa hanjengku wonten ngarsanipun ingkang Rama Ibu. Lumaksana kanthi arih datan Ginggang Sarikma kalamunta sanepa renggang gula kumebyur pulut. Risang pinanganten kekalih marak sebo wonten ngarsanipun ingkang Rama Ibu. Pinurwakan Rama Ibu saking dalem Purbasuman inggih panjenenganipun Bapak Agus Priyambada miwah Ibu Marinten. Sigra tumungkul hamari keluyayah konjeming bantala wadananing risang pinanganten kekalih. Temangkeping asta sumembah ing jengku kanan sinartan aninging cipta masuk ing sanobari. Kekalih nyotan sahanya nyadong rementahing pangastawa saking ingkang Rama Ibu. Murih estining driya dene romangun bebrayan mugi tansah hinayuwan dening Gusti ingkang Maha Welas lan Asih. Inggih kalajengaken sesanti mulya nggih. Lighten up, take me on your magic river. Tell me all your dreams align. Tata rakiting Sign me up, laras gongso ababar ungeling who were trying to feel alive. santi mulya sinanggit donga pangastung para kunjuk Gusti kang Maha Kawasa. Ing pangajab samangkiri sang pinanganten kekalih arenggih Bagus Arijal Sofi Pramana miwah ingkang garwa kusumaning ayu Afriana Wahyu Ekasari. Akhiripun arsa kebyur tuwin lelumban tansah kebak ing sesanti kamulyan gesang bebrayan atut reruntungan rahayu selami-laminipun saged mawujudaken setunggaling keluarga ingkang kebak ing barokah. Inggih donya prapting delahan inggih ingkang ingaran sakinah mawaddah warahmah. Paripurna anggenipun marak seba wonten ngarsanipun ingkang Rama Ibu dalem Purbasuman. Tumuli samangke kalajengaken arsa marak seba wonten ngarsanipun ingkang Rama Ibu dalem Kertosari. Lir sinendal mayang jroning kalih dupi ingkang Rama Ibu. Ing usma pepadanira dening putra Sarindit. Regi sumedha ting Wardaya datan bangkit sinuyudan sakela ing elus-elus pamidhangane kanthi kebak rasa tresna lan asih.
wonten ing Purapata darunane menggah anggenipun muhung sumungkem wonten ngarsanipun ingkang Rama Ibu. Risang pinanganten kekalih mula emut marang ingkang Rama ingkang sampun sembodo ngukir jiwa lan raganira miwah dadi lantaraning tumuwuh. Ugi inget marang ingkang ibu ingkang sampun kawawa minangka papaning yoga brata salebeting mawa candra dasahari sarta hangleliting hanggula wentah wiwit nalika semana nganti tumekeng dewasa. Mergi sampun paripurna anggenipun marak sebo sumungkem wonten ngarsanipun ingkang Rama Ibu. Tumuli samangke sumangga dumateng panjenenganipun juru pangrengga busana. Nggih kalajengaken laksitaning tata upacara adat ingkang angka salajengipun. Nggih jangkeping tata upacara adat krobongan. Mrika mangke ugi wonten rarekiting kacar kucur paring kaya ugi sumusul kembul bujana. Sasampunipun marak seba wonten ngasanipun ingkang Rama Ibu minangka pratandha bekti mringkang raka kawurian semana risang pinanganten putri amargi kusumaning Ayu Afriana Wahyu Ikasari tumuli sumengkem wonten ngarsanipun ingkang garwa kinasih amargi Bagus Arizal Sofi Pramana. Resagung para tamu kakung semana putri dipun sekecakaken anggenipun pinarak lenggah mirunggan kanthi mardikaning manah ngantos dumugi titi purnaning gati. Radi kinelak lampahing acara sungkem nggih dibajutaken mengke nggih. Kacar kudur kasemanggaaken. Sumangga menika dipun bantu nggih, dipun caos pambiyantu. Juru pangrengga busana anggenipun amratikesaken temapak ing adicara kacar kudur. Amargi tanggaping sasmita juru pangrengga busana anggenipun caos lelabi dumateng risang pinanganten kekalih wonten ing rerakiting tata upacara kacar kucur paring kaya. Kawurian wus jengkar risang pinanganten kakung amargi Bagus Arizal Sofi Pramana. Nalika semana kawurian mundi bondo brana wahing pakarti kapondhong tumuli kapasrahaken kasuntakaken kaparingaken dumateng risang pinanganten putri nenggih kusumaning Ayu Afriana Wahyu Ekasari. Satu punika minangka pratandha tanggel jawab minangka saka guru mungguing tuarga guna kaya wahing pakardi kapasrahaken dumateng risang pinanganten putri. Wonten risang pinanganten putri samangke wajib hanampi kanthi linambaran rasa syukur kunjuk Gusti Kang Maha Wasih saha njembreng ginakaken kanthi gemi
nastiti kebak ing pangati-ati. Tumuli samangke kasuwunaken paseksen dhumateng ingkang Rama Ibu, mugi tansah hamimbuh berkah pangestu, mugi lisang piranganten kekalih samangke ginampil anggenipun ngupadi bogo kelawan wastro saparan-paran anggenipun jumangkat. Amin ya rabbal alamin. Regi sagung para tamu kakung sumana putri, sak paripurnaning tumapaking adicara kacar kucur samangke ngengeti wekdal ingkang tansaya hangrangsang wanci ngandungkap sonten pramila sak sekapipun tumapaking adicara kembul bujana wekdal sak sekapipun kawula pasrahaken dhumateng panjenenganipun Ibu Juru Pangrengga Busana. Nuwun. Iki gongso kasigek lerem dhumateng Kakang Manoto Pitoswira. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wa mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Kunjuk panjenenganipun Pepundhen Agung Bapak Agus Priyambodo miwah Ibu Marinten, Sumerambah Pepundhen Agung saking dalem Kertosari Bapak Arif Mustafa miwah Ibu Husnul Khotimah. Kunjuk dhumateng panjenenganipun para pepundhen, para sesepuh lan pinisepuh ingkang hanggung mastuti dhumateng pepoyaning kautamen ingkang pantes pinundi. Kunjuk dhumateng panjenenganipun para pangemban-pangembating praja satriyaning negari ingkang minangka pandam-pandaming kawula dasih ingkang sinuba ing pakurmatan. Kunjuk dhumateng panjenenganipun para alim ulama, Bapak Haji Rama Yai Ibu Nyai ingkang rinten dalu tansah sumanding kitab suci wahyuning Ilahi minangka panuntun kiblating panembah tumrap para kawula ingkang satuhu luhuring budi. Kunjuk dhumateng panjenenganipun para kadang werda muda taruna kagung sumana putri sumrambah sagung para tamu undangan saha para pilenggah sedaya ingkang dadi kinurmatan. Saderengipun boten kesupen sumangga panjenengan sedaya kula dherekaken manungku puja ngleremaken poncondriya ngaturaken raos puji dalah syukur kunjuk ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring sedaya kanugrahan dumateng kula lan panjenengan sedaya sahingga ngantos dumugi wonten ing rahina kalenggahan punika rahayu sagung dumadi tansah kajiwa lan kasarira dumateng badan kula lan panjenengan sedaya. Tundhanipun salajengipun naringi sholawat miwah salam mugi tansah kunjuk dumateng junjungan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang estu kita rantos syafaatipun benjang wonten ing yaumul kiamah. Sagung para tamu kakung sumawana putri ingkang dadi kinurmatan, boten ateges hangit cali subasita menggaing tata krami. Mugi keparenga kawula matur marak sibu wonten ngarsa panjenengan sedaya awit minangkani pamundhut saking keluarga agung Bapak Agus Priyambodo kawula minangka jejering pambiwara keparenga ngaturaken urut reruncening adicara ingkang sampun rinantam. Adicara ingkang angka sepisan nenggih Purwaka kalajengaken adicara ingkang angka kalih nenggih kumandhanging kitab suci wahyuning Ilahi waosan ayat suci Al-Quran.
Ndungkap adicara ingkang angka 3 samangke nenggih waosan doa. Adicara ingkang angka sekawan pasrah risang piranganten saking Kadang Pisan Kertosari. Kalajengaken adicara ingkang angka salajengipun samangke dawuh pangandikan sulih sarira ingkang hamanggugati ingkang ginepit wonten ing pambagya harja kalajengaken tanggap wacana atur panampen lan pamungkas. Sagung para tamu kakung Sumana Putri mekaten menggah raronjaning adicara wonten ing pahargyan rahina kalenggan punika. Minangka perwakaning adicara sumangga kita awiti sesarengan kanthi waosan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi lampahing adicara wonten ing pahargyan rahina kalenggan punika samangke wiwit ing purwa madya tumeka wasana tansah manggih raharja kalis ing sambikala. Amin ya rabbal alamin. Duka plaksitaning adicara ingkang angka kalih nenggih kumandanging kitab suci wahyuning Ilahi waosan ayat suci Al-Qur'an. Pramila katur dumateng panjenenganipun Ustadz Amir kawula samanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا إني بما تعملون عليم وإن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاتقون فتقطعوا أمرهم بينهم زبرا فتقطعوا أمرهم بينهم زبرا كل حزب بما لديهم فرحون فذرهم في غمرتهم
حتى حين أيحسبون أنما نمدهم به من مال وبنين بسم الله الرحمن الرحيم ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون صدق الله العظيم Sadaqallahul Azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Agunging panuwun katur dumateng panjenenganipun Ustadz Amir ingkang kula sampun ngaturaken waosan ayat suci Al-Qur'an. Duka plaksitaning adicara ingkang angka salajengipun anggih waosan doa ingkang samangke badhe dipun pandhegani dening panjenenganipun Bapak Imam Kasenun pramila dumateng panjenenganipun kula samangkeaken. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Para bapak-bapak, para ibu-ibu lan sedaya para undangan ingkang kawula hormati. Pertama monggo kita tansah manjataken raos syukur dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten karahmatan dumateng kita sami saengga wekdal menika kula lan panjenengan sami tansah ginanjar wilujeng boten wonten alangan setunggal menapa. Shalawat ugi salam tetep katur dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita ajeng-ajeng syafaat saha pituminjing wonten ing yaumil kiamah. Allahumma amin. Para bapak-bapak, para ibu-ibu lan sedaya para undangan, saderengipun doa kawiwitan kula nyuwun dumateng para sedaya maos ayatipun Al-Qur'an inggih menika waosan Al-Fatihah perlu inggih menika kangge bentengi wontenipun temanten kalih. Mugi-mugi anggenipun bebrayan agung tansah dipun paringi ridho dening Allah Subhanahu wa taala, dipun tebihaken saking sedaya napa menika awisanipun lan dipun celakaken dumateng margine karesan asal donga restu kula panjenengan sami. Dumateng temanten kekalih Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalina wal akhirin yang sahabat Rasulullah ajmain. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma tadassabaqun bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillal ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma nawwir qalbi bin hidayatika kama narful sam'a qamar abadan abadah. Allahumma zidni ilman nafi'an maqatan nuran wa man sholihan wa lisan fasikan wa yaqinan. Rabbana dzalna muslim takfiran wa tarhamna lanakunna qasirin. Barakallahu laka wa baraka alaika wa ja'alna fi khair. Rabbana dzalna muslim takfiran wa tarhamna lanakunna minal qasirin. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu 'alal ladzina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fi dinina wa siyadatan fil ilmina wa barakatan fi rizqina wa taqabbal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawin alaina fi sakaratil maut wa nas'aluka wal afwan dzak. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati yasifun wa salamun alal walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Suratul Ladzina. Mengatakan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Agung panuwun dumateng panjenenganipun Bapak Imam Kasenun ingkang sampun mangersani waosan doa. Sagung para tamu kakung Semana Putri menika saderengipun adicara dipun lajengaken menika pamundhut saking risang pinanganten kekalih inggih menika wujudipun foto keluarga. Pramila samangke para tamu kakung Semana Putri ingkang kula sebat asmanipun mugi kados jumeneng saking papan palenggahan hangapit risang pinanganten kekalih wonten ing pepanggungan saperlu kapendhet gambaripun. Menika sagung para tamu kakung Semana Putri menika sinambi lampahing adicara foto menika para kadang kaneman ngayahi karya ngaturaken pasugatan wonten ngarsa panjenengan sedaya. Pramila mbabirih ingkang sampun pikantuk pasugatan sumangga katuran hanggrahapi pasugatan kanthi mardikaning penggalih. Wonten ingkang dereng menika nyebar godhong kara sabar sauntara. Ngaten. Lampahing adicara foto kalampahan pasugatan ugi melampah menika sinambi lampahing adicara dipun lajengaken inggih punika adicara ingkang angka sekawan dawuh pangandikan sulih sarira kadang pisan ingkang samangke arsa hamasrahaken punang risang pinanganten kakung. Pramila kunjuk dumateng panjenenganipun sulih sarira kadang pisan ingkang minangka cundhakaning atur pasrah kala semanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'd. Hadratul kiram, para alim, para ulama, Bapak Kiai, Bapak Haji ingkang kawula taati menapa ingkang dados dawuhipun para pinisepuh, aji sepuh, sesepuh ingkang tansah pono ing pamawas lebda ing pitutur
ingkang tansah kawula bekteni. Para pangembating praja satriyaning negari ingkang nembe ngayahi jejibahan wonten ing kademangan purba sumanhadining rat mriki ingkang kawula hormati. Para bapak, para ibu, para rawuh kakung sumawana putri ingkang ndahat kinurmatan, wabil khusus panjenenganipun Bapak Agus Priambodo Sarimbit Garwa sakukuban ingkang tansah dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Wonten lepat diagunga samudra wangsami ingkang saageng-agengipun dene menapa kawula kumawantun sumandhaka sowan jejer ngabiyantara wonten ing ajeng jengandika sami awit aurat ngamdan dawuh saking anak kula pun Arif Mustafa Sarimbit Garwa saha wakil saking sedaya pangombyong ing temanten kakung saking Kertosari. Namung saderengipun kawula matur ingkang langkung wigatos mboten kasupen langkung rumiyin sumangga jengandika sami kawula dherekaken sareng-sareng tansah manjataken puja puji pangalembono dumateng zat ingkang damel jagat sawetahipun inggih menika Allah Subhanahu wa taala ingkang tansah paring pinten-pinten rahmat nikmat taufik hidayah so inayahipun anggih keranten kanthi kawelasanipun Gusti Allah, kanthi rahmatipun Gusti Allah, kula lan jenengan sedaya ngantos ing wekdal punika tasih pinaringan umur panjang, sehat wal afiat lahir batin seger bakas kesarasan sehingga saged sareng-sareng makempal manunggal berwajah silaturahim wonten ing menika majelis dalam rangka walimatul aurus kanthi kawontenan wilujeng boten wonten aral setunggal punapa. Kagem ngunjukaken raos syukur dhateng ngarsanipun Gusti Allah. Monggo kita ikraraken sareng-sareng kanthi biqauli tahmid alhamdulillahirabbil alamin. Sholawatullah salamuhu mugi-mugi kalian Allah tansah dipun limpahaken kunjuk dumateng junjungan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sak garwa putra sahabat lan sak penderekipun. Mugi-mugi sumrambah dumateng kita sedaya, sak keluarga kita sedaya ing panuwun mugi-mugi selamine tasih pinaringan gesang wonten ing alam donya punika. Kula lan panjenengan sedaya sak keluarganipun estu dipun lampahaken dumateng margi ingkang sae, margi ingkang leres, margi ingkang tumuju dumateng ridhanipun Allah, pinaringana enteng nindakaken dawuh-dawuhipun Gusti Allah lan Nabi napa ingkang dados sawi-sawisanipun sehingga ing binjing kula lan jenengan sedaya estu dipun aken umatipun Kanjeng Nabi Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah pikantuk sih syafaatipun wiwit wonten ing alam donya punika langkung-langkung binjing wonten ing yaumul kiamah. Allahumma amin. Para bapak, para ibu, para rawuh kakung sumawana putri ingkang ndahat kinurmatan, sepindah kawula ngaturaken matur nuwun sanget dumateng Kang Mas Protokol ingkang sampun paring wekdal dumateng kawula saperlu nderek-nderek matur anjangkepi wontenipun acara pawiwahan wonten ing siang punika. Ingkang angka kalih dugi matur nuwun sanget dumateng Bapak Agus Sarimbit Garwa sakukuban saha juru amongipun tamu. Dene menapa anggen kawula sowan sak rombongan dipun tampi kanthi manah ingkang sae sarwa sumringah sarwa rumaket menika nunjukaken tali persederekan watawisipun Kertosari kalian Purbasuman niki sae saestu. Mugi-mugi
pertemuan menika dadosna silaturahmi ingkang tansah pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Ingkang salajengipun wos sing gati anggen kawula sowan sak rombongan mboten sanes nggih menika badhe masrahaken putu kula nggih menika Afrijal Sofi Pramana nggih kawula pasrahaken dumateng Bapak Agus Sarimbit Garwa sak kukuban saha sesepuh wonten ing mriki sedayanipun ugi masyarakat wonten ing sekitar mriki sedayanipun lan kula khususaken dumateng Nimas Ayu Temanten Putri. Mugi-mugi anak kula wonten mriki saged kraos nggih saged enggal adaptasi kalian lingkungan ing mriki nggih. Tiang sepuh namung saged nderek dedonga mugi-mugi punang pinanganten anggenipun gebyur dhateng bebrayan enggal punika estu tansah pinaringan ayem tentrem guyub rukun atut runtut selami laminipun saengga estu saged tumuju dumateng rumah tangga ingkang kebak sakinah mawaddah warahmah. Mugi enggal dipun paringi dzurriyyah hasanah ingkang soleh utawi soleha sedaya penggayuhanipun estu dipun ijabahi lan dipun ridhani dening Allah Subhanahu wa ta'ala. Allahumma amin. Ingkang kalajeng menika punang pinanganten sampun lenggah jajar wonten ing dampar pahormatan pramila kanthi bikauli bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Putu kula pun Afrijal Sofi Pramana kawula pasrahaken dumateng Bapak Agus Sarimbit Garwa sak kukuban saha masyarakat saha sesepuh ing mriki sedayanipun mangsa burunga amrih saenipun anggenipun gebyur dhateng bebrayan enggal punika. Ingkang kalajeng kawula sak rombongan nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun mbok bilih anggen kawula sowan kirang subasita solah bawa tingkah laku munamuni mbok bilih kirang ngresepaken penggalihipun Bapak Agus Sarimbit Garwa saha sesepuh priyantun wonten ing mriki sedayanipun kawula nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Ingkang angka kalih ingkang langkung wigatos kala wau wonten dawuh kalian anak kula pun Arif Mustafa bilih acara terteran manten utawi iring-iringan manten kacekapna wonten ing dalem mriki kemawon nggih menika dinten punika dene mangke sanes wekdal binjing tawi binjing lusa badhe silaturahim Bapak Agus Sarimbit Garwa sak kukuban saha keluarga dhateng Kertosari nyumanggaaken Bapak Arif Mustafa buka pintu ingkang sak lebaripun. Bab mengenai menika sampun ngantos ngicalaken ngirang-irangi rumah keting tali persederekan watawisipun Kertosari kalian Purbosuman khususipun nggih menika Bapak Agus Priyambada Sarimbit Garwa saha Nak Arif Mustafa sekeluarga. Mugi-mugi niatan ingkang kados mekaten punika estu tansah pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Allahumma
Amin. Ingkang terakhir mbok bilih mekaten ingkang saged kawula aturaken dados sesule saking utawi talangipun basa saking anak kula pun Arif Mustofa wonten kicalipun atur kasar sarune anggen kawula matur kawula namung manungsa limrah titah sawantah mboten saged kali saking sedaya salah pramila mawantu-wantu namung nyuwun agunging samudra pangaksami ingkang kuatah. Wa akhiron mepes babal dicampur kuluwih sanes wekdal pinaringan panjang umur saged pinanggih malih. Wallahumma fiq ila aqtorik ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Agunging panuwun dumateng panjenenganipun Bapak Sulih Sarira kadang pisan ingkang kula sampun kanthi tatas titis wijang gamblang tumata datan tumpangsuh anggenipun hamasrahaken punang risang pinanganten kakung. Nggih matur nuwun. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan bidawamil mulkilah. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan mbok ati iku limo perkarane kaping pisan maca Quran lan maknane kaping pindho salat wengi lakonono kaping telu wong kang saleh kumpulan kaping papat kudu wadang ingkang luwih kaping lima dikir wangi ingkang suwe jelas sawijine sapa bisa nglakoni insyaallah Gusti Allah yang badani. Sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan bidawamil mulkilahi. Mbok ati iku limo perkarane kaping pisan maca Quran lan maknane kaping pindho salat wengi lakonono kaping telu wong kang saleh kumpulono kaping papat kudu wadang ingkang luwih kaping lima
wangi engkang suwe selasa wijine sapa bisa nglakoni insyaallah Gusti Allah jembatan marhaban ya nurul aini marhaban ya jaddal khusaini marhaban ahlan wa salam marhaban ya khairal da'i marhaban ya nur aini marhaban ya jaddal khusaini marhaban ahlan wa sahlan marhaban ya khairal berkodo kurang solawat ing akhire uripe ora iman gampang kejegur maksiat uripe dadi tersesat sing tak jaluk ning koncoku ayo padha ngakehno sholawatmu supaya tetep uripmu selamat dunya uga akhiratmu marhaban ya nur aini marhaban ya jaddal khusaini marhaban ahlan wa sahlan marhaban ya khairal aini solawat ayo solawat wa Gusti Allah wae solawat solawat ayo solawat wong malaikat wae solawat NKRI harga mati solawat sampai mati berobat sebelum mati NKRI harga mati solawat sampai mati berobat sebelum mati solawat ayo solawat wa Gusti Allah wae solawat solawat ayo solawat wa malaikat wae solawat NKRI harga mati solawat sampai mati bertobat sebelum mati NKRI harga mati solawat sampai mati bertobat sebelum mati marhaban ya nur aini marhaban ya jaddal khusaini marhaban ahlan wa sahlan marhaban ya khairal aini
Tungkap laksitaning adicara ingkang angka gangsal inggih menika dawuh pangandikan sulih sarira ingkang hamengku gati ingkang ginupit wonten ing adicara pambagya harja kalajengaken tanggap wacana atur panampen ingkang samangke badhe dipun sarirani dening panjenenganipun Bapak Imam Sugiyono. Pramila katur dumateng panjenenganipun kala semangkeaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadani hada wa ma kunna litahtadiya laula an hadanallah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Qala Allah ta'ala fil kitabil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza adana maqtum aisangkatum la'jidanakum wala ingkat patum inna dabila sadid al ayah amma ba'du. Hadalatul kiram para alim para ulama bapak kiai bapak haji rinten lan dalu ingkang tansah semanding kitab suci wahyuning ilahi ingkang tansah kawula taati fatwa-fatwanipun para pepundhen sepuh pini sepuh haji sepuh ingkang pana ing pamawas lebda ing pitutur ingkang tansah kawula bektosi sagunging tamu undangan kakung saha putri ingkang tansah kawula hormati pangomyoning temanten kakung saking Kelurahan Kertosari ingkang tansah kawula hormati ugi wabil khusus dumateng panjenenganipun Bapak Agus Priyanbodo sak keluarga ingkang tansah dipun mulyakaken Allah. Kawilujengan kesarasan kesehatan taufik saya hidayahipun Allah ingkang tansah dipun paringaken dumateng kula lan panjenengan sami ngantos dumugi saat menika. Monggo sareng-sareng kita syukuri kanthi kalimat tahmid alhamdulillahirabbil alamin. Awit wonten karil paligan ing sonten wekdal menika kula lan panjenengan sami saged makapal silaturahim nuhoni undanganipun Bapak Agus Priyanbodo sak keluarga. Mugi-mugi kula lan panjenengan sami tansah pikantuk rahayu widodo kalis ing sambi kala. Shalawat dalah salam mugi tansah kunjuk kalimpahaken dumateng panutan kita junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun ambimbing kita dumateng margining kaleresan lan utamen. Nggih menika mugi-mugi kula lan panjenengan pikantuk syafaat saha pitulunganipun benjing wonten ing yaumul kiamah. Pembundhan sepuh, pini sepuh, haji sepuh, tamu undangan kakung Semawana Putri ingkang tansah kula hormati. Nuwun pangapunten kawula kumawantun jejer wonten ing ngersa njenengan dika sami ing saperlu ngemban dawuh saking panjenenganipun Bapak Agus Priyanbodo Sarimbit awit ing wekdal menika panjenenganipun boten saged matur piyambak jalaran saking bombong manahipun anetepi dados darmaning tiyang sepah andhaupaken ingkang putra putrinipun ingkang asma Apriana Wahyu Ekasari ing wekdal menika kawengku priya ingkang dados idam-idamipun manah inggih menika Arijal Sofi Sop niki tasik kula waos. Ingkang kaweku
kalian priya ingkang dados idam-idamanipun inggih menika anak Mas Arijal Sofi Pramana, putra kakungipun panjenenganipun Bapak Arif Mustofa kalian Ibu Nurul Khotimah. Alhamdulillah kala wau enjing sampun nindakaken ijab kabulipun pramila ing wekdal sonten menika kawula kawiji dados talangipun atur. Dene aturipun ingkang angka sepindhah Bapak Agus Priyambodo Sarimbit Garwa ngaturaken ahlan wa sahlan fi guturikum, ngaturaken sugeng rawuh matur agunging panuwun bilih panjenengan sampun nderek-nderek angestreni anggenipun dhaup anak kula kekalih pangestu ingkang kawula tampi dipun dongaaken mugi-mugi anggenipun gebyur wonten samudraning bebarang agung bebrayan agung tansah pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala, tansah pikantuk keluarga ingkang bahagia ingkang sejahtera sehingga nuwuhaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin amin ya rabbal alamin. Ing ari palenggangan ing sonten menika ugi panjenenganipun Bapak Agus Priyambodo Sarimbit Garwa matur agunging panuwun dhumateng para sanak kadang, para tangga tepalih, para muda lan mudi anggenipun saiyek saika gati anyeng kuyung anggenipun kagungan damel mantu Bapak Agus Priyambodo Sarimbit sehingga ing wekdal sonten menika panjenenganipun saged mahagriya dumateng panjenengan sami kanthi wilujeng boten manggih alangan satunggal punapa. Dipun sekecakno anggenipun lelenggahan sinambi pawan pawandikan kalian kanca rawang panjenengan sami wonten ing sak kanan kiring panjenengan sami. Ing salajengipun kawula badhe ananggapi menapa ingkang sampun kaatur kalian saking kalian kadang besan saking kelurahan Kertosari. Kala wau lek mboten lebat ingkang angka sepindhah ngaturaken matur agunging panuwun bilih sowanipun dipun tampi kanthi sae. Nggih dawah sami-sami. Ing angka kalih pasrah tumanten kakung dumateng panjenenganipun Bapak Agus Priyambodo sak keluarga. Kanthi ucapan bismillahirrahmanirrahim pinanganten kakung kawula tampi kanthi lega legawaning manah kanthi asta kekalih mugi-mugi wonten ing dalem mriki enggal-enggal kraos lan saged menyelesaikan diri wonten ing lingkungan mriki babagan panggula wentah dawah sami-sami. Mbok pilih cumondhok wonten dalem mriki menika tanggung jawabipun Bapak Priyambodo sak keluarga. Mbok pilih cumondhok wonten dalem kelurahan Kertosari inggih tanggung jawabipun Bapak Arif Mustofa. Ing salajengipun ngaturaken nggih menika kelepatan mboten wonten ingkang lepat dawah sami-sami. Mbok pilih kalau wau aturipun anggenipun terteran manten dipun cekapeki sak monten kemawon. Mugi-mugi ing antawasipun keluarga kelurahan Kertosari kalian keluarga kelurahan Purbosuman tansah nyambung silaturahmi ngantos sak cekapipun. Mekaten mbok bilih kalau wau ingkang angka terakhir nyuwun pamit. Mbok bilih anggenipun nyuwun pamit ing mriki atas nami Bapak
Agus Priyambodo namung saged nderekaken sugeng kondur sugeng tindak. Mugi-mugi lampah panjenengan saking griya mriki kantos dumugi dalemipun sowang-sowang tansah manggih rahayu widodо kalis ing sambi kala. Mekaten ingkang saged kawula aturaken kirang langkungipun nyuwun pangapunten. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inggih agunging panuwun dumateng putripun Bapak Imam Sugiono ingkang sampun ngaturaken pambagyo harja kalajengaken tanggap wacana atur panampen. Sagung para tamu kakung Semana Putri minangka pamungkasing adicara, semonggo kita pungkasi sesarengan kanthi waosan hamdalah alhamdulillahirabbil alamin. Wahyaning mangsa kala wis ndungkap paripurnaning adicara kalampahan kanthi rahayu kalis ing sambi kala. Adenggih kawula minangka jejering pambiyara ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Saha mbok bilih anggen kawula matur wonten lupating atur wonten tupang swing basa miwah galap kang suling ukara mawantu-wantu kawula tansah hanyadong lumunturing sih samudra pangangsami. Agunging panuwun dumateng para kadang, agunging panuwun dumateng sagung para tamu kakung Semana Putri. Inggih nderekaken sugeng kondur mugi rahayu ngantos dumugi dalemipun piyambak-piyambak. Kairing sesanti, jaya-jaya wijayanti, rahayu rahayu mugi tansah manggih rahayu kalis ing sambi kala. Nuwun kawula nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Senajan to ora mitra tandha mata sing tak tampa, senajan amung sepele elengake kabeh abete kaya madangi wanci dalu kaya tumetes batu makaake ing anang atiku kare tanda mata karo tandangi simpen ana kamarku dadi soleh